Yeah, yo iki kritaku. Aku mlaku alon-alon. Aku mlaku alon-alon ning ati tetep kobong berimpenku dewe ora peduli omongan wong. Saben nesu tak wiwiti nganggolan semangat sitik-sitik dati bukit kuwi pesen sing paling kuat. Jalanku ora gampang kadang keba alangan nanging aku tetep maju ora gelang-gelangan harapan sing penting tetep waras tetep andap asor urip iki dudu balapan nanging perjuangan sing makmur. Aku mlaku alon-alon langing langkahku ora tau mandek nguberin pen nganti tekan pucuk ora wedi senajan urip kerep ngeprang. Aku mlaku alon-alon gawa semangat tekan pungkasan saben tetes keringat dadi saksi aku bakal menang ing perjuangan. Ora kabeh wong percaya marang impianku nanging aku percaya marang usahaku saben gagal dadi guru saben loro dadi kekuatan aku ora bakal nyerah nganti tekan tujuan. Sedulur pogo nyeng kuyung keluarga dadi semangat muga Gusti paring dalan sing luwe manfaat layu ora kudu cepet sing penting tekan tujuan urip ayem mati tentrem kuwi sejatine kemenangan. Yo ora butuh pamer gaya sing penting karya nyoto langkah cilik saben dino bakal nggawa masa depan sing mulya. Alon-alon nanging pasti ora gampang menyerah iki jan